Bapak Ibu yang kami hormati, kami sebagai pembawa acara siang hari ini mohon maaf atas segala kesalahan dan mengucapkan terima kasih atas partisipasi seluruh hadirin yang hadir di sini. Dan kepada Ustadzah Ning Umi Laila kami persilakan sepenuhnya, kami sebagai pembawa acara. Akhir kata, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makin derek salam sepindah malih sedaya jawab nggih. Kula salam sekali lagi sedaya jawab nggih. Sing lenggah, anteng, kula dongake rezekine tambah kathah. Duwite tambah kathah. Putra-putrine sholih-sholihah. Sing ora lungguh-lungguh bokonge udunen. Ngucap salam menikah hukume sunnah, jawab salam hukume sepindah malih. Ngucap salam hukume sunnah, jawab salam hukume. Nak kula ngucap salam kula angsal ganjaran, jenengan orang jawab salame kula dosa napa mboten? Kula ulangi sepindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo ikuti setelah saya. Assalamu. Monggo assalamu. Menika maknani utawi keselamatan. Alaikum. Menika maknane semoga keselamatan tercurahkan kepadamu. Berarti nek ana wong ngucap salam niku mendoakan selamat. Kula ngucap salam, ndongakna jenengan selamat. Napa nak basa mriki selamat napa? Selamat. Berarti kula mendoakan jenengan selamat, jenengan mendoakan kula selamat. Maka beruntung ibu-ibu yang punya bojo jenenge. Soalnya dia pakai-pakna tetep tiba kepleset memang jenenge. Sing jenenge selamat wae kadang ora selamat. Apa maneh sing jenenge ora selamat? Nyuwun tolong kagem bapak-bapak atau ibu-ibu yang namanya bukan selamat, tolong pengajian kali ini jaga diri masing-masing. Jaga bawa barang bawaan masing-masing. Aja sampai wonten kehilangan dan kabar
sedih, entah kurang, entah hilang duitnya, entah hilang HP-ne, entah hilang kesehatannya. Mugi-mugi sedaya sing hadir mriki tetap sehat walafiat. Monggo ikuti malih warahmatullahi. Monggo warahmatullahi. Menika maknane rahmate Gusti Allah. Wa barakatuh lan barokah. Nyuwun tolong adek ampun menek lungguh. Lungguh. Nggih. Make derek salam sepindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai, ingkang kawula ta'zimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, mengke nek jamaah duduk, nak purun lenggah, mengke kula sing keliling. Nak tasih wonten sing berdiri mengke saaken sing burine. Nggih. Monggo bekne sing sebelah mriki lenggah. Nggih kecuali sing bertugas. Monggo lenggah. Nggih. Mengke nak jenengan lenggah kados niki lho rapi. Sebelah mriki padahal mboten ketinggal nggih. Tapi rapi nggih. Tepuk tangan rumiyin. Lah niki pun mulai rapi. Cobi sing mriki. Mengke nak jenengan rapi kados ngeten kula sing keliling. Nggih, mboten napa-napa. Ingkang kawula hormati Bapak
Hati-hati, nggih. Ngeten. Nggih pun, mboten apa-apa pun. Ingkang kawula hormati Bapak Camat Adilapa, sedaya ingkang tumut hadir. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Kapolsek Adilapa. Hadap. Lah kula wau napa? Lah nggih Adilapa. Adi Pala. Ingkang kawula hormati Bapak Koramil Adi Pala. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Kiai Khairuddin, Bapak Kiai Haji Muhammad Afifuddin, Bapak Kiai Muhammad selaku Imam Mushola Baitul Muttaqin. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Kiai Abdullah. Ingkang kawula hormati para imam Kiai Masjid Desa Glempang. Ingkang kawula hormati para imam lan Kiai Masjid Desa Glempang Pasir. Tak lupa ingkang kawula hormati para imam lan Kiai Masjid Desa Welahan Wetan. Welahan. Tak lupa ingkang kawula hormati Ketua Muslimat Fatayat IPNU Kecamatan Adipala, Bapak Kepala KUA Adipala, Ketua MWC Nahdlatul Ulama Adipala. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Glempang Pasir, Bapak Kepala Dusun Glumpuk. Nyun sewu Bu nggih. Menika tulisane GLP. Napa salah kula macane glempung? Wong wau nggih sampun glempang, ya gandengane karo glempung. Nek wis glempung gandengane karo glempang. Kula ajak jenengan sedaya ngucap hamdalah riyen sareng-sareng. Monggo. Alhamdulillahi Rabbil. Pada siang hari ini kula jenengan saged kepanggih bisa bertemu bermuajahah kumpul sareng yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma. Menika insya Allah sehat sedaya nggih. Kula angsal nyuwun volumenya tambah titik. Angsal ben mboten ngoyo-ngoyo. Sekedap kula cek semangate rumiyin nggih. Menika ke kanane kula regu A. Mriki regu. Mereka regu. Oh cek. Ya. Ini A, ini B, itu cek. Regu A sehat. Alah regu A lemes. Regu B sehat. Tepuk tangan untuk regu B. Regu A kayane akeh hutang. Regu C sehat. Alhamdulillah. Regu C ini kayaknya tua-tua ini. Alhamdulillah. Ngaji awan. Alhamdulillah. Sing muni lillah tak tungakna duwite tambah akeh. Ngaji awan. Alhamdulillah. Kepanasan bisa ngaji bareng. Tambah ireng. Apapun kondisinya, bagaimanapun situasinya, tetap ucapkan alhamdulillah. Yang terpenting sedaya ingkang tumut hadir mriki niate apik. Kula ajak jenengan ngucap syukur bareng-bareng dengan ikhlas. Alhamdulillah. Sebagaimana kita tahu la in syakartum
la azidannakum, sapa wonge sing bersyukur maka akan Allah tambah nikmatnya. Wala in kafartum inna adabi lasyadid. Sapa sing kufur maka Allah akan bukan mengirimkan nikmat tapi mengirimkan adab. Naudzubillahi min dzalik. Menika niki sampun kenal kalih kula napa dereng? Ke sing muni sampun kenal teng pundi? Walah, kayak biasanya ningali tenggene HP. Ngeten. Kagem jenengan sing biasanya ningali tenggene HP sampun kenal. Sing dereng tepangaken dalam asma Mbak Umi. Dalam saking Jawa Timur Surabaya. Kebek menawa ada bahasa yang tidak sama dengan mriki. Kula ke semerape wong Cilacap ki ngapak nggih. Tenggene Surabaya ke mboten ngapak. Makanya nak wonten basane kok mboten sami, make jenengan tangklet mawon. Karena nyuwun sewu, perbedaan antara bahasa yang ngapak dengan tidak ngapak itu lumayan, Bu. Soalnya nek gen kula niku rata-rata diakhiri O. Jadi kalau misalkan tenggene mriko rata-rata, mriki napa? Rata-rata. Tenggene kula napa? Rata-rata. Kalau jenengan biasanya muni sapa, tenggene kula. Kalau biasanya jenengan muni apa, kula. Kalau jenengan Pak Camat kula. Berarti kudune wau kula ingkang kula hormati Bapak Comot. Lumayan perbedaannya lumayan kathah. Makanya kula ke berusaha adaptasi, tapi kalau misalkan nanti ada bahasa sing mboten semerap, maka jenengan tangklet mawon. Ngaten nggih? Biasane nak kula pengaosan, awal kula beto syair. Jadi ada syair yang kula bawa, syair niki burine mesti padha. Nah basa mriki padha napa? Pada. Jadi syair menika burine kudu pada. Kalau misalkan belakangnya A, maka jenengan sing nyocoke burine ya kudu A. Nak belakangnya U, berarti jenengan nyocokne kudu U. Kayak wau, kula muni ngaji awan, berarti nih sore kepanasan. Burine sama-sama aneh. Ngeten mawon. Nak boten paham, langsung praktek mawon. Contoh. Paling gede-gedene nikmat iman Islam lan bisa taat. Nah, minimal 2 baris burine pada. Ndukure burine at, nisore burine at. Paham? Baleni maneh. Paling gede-gedene nikmat iman Islam lan bisa taat. Taat perintah ninggal maat. Aja ditunda mumpung durung. Dadi burine kudu at. Paham? Makanya jenengan sing bagian madosi. Makanya kula ngeten, monggo sing melu tak tungakna bisa ziarah Mekah Madinah. Yuk. Paling gede-gedene iman Islam lan bisa taat. Taat perintah ninggal maat. Aja ditunda mumpung durung. Hah? Regu A wau sing pundi regu A? Mriki nggih. Regu A. Aja ditunda mumpung durung. Kiamat nggih, regu A kiamat. Ayo regu B ora oleh pada. Ayo. Mriki regu A wau napa? Kiamat. Ayo regu B ora oleh pada. Ayo. Regu B, aja ditunda mumpung durung. Ke kono muni wafat, kene muni sunat. Mriki napa? Sepakate napa? Telat. Ya, ayo regu C ora oleh padha. Regu C bingung. Ayo. Ya ayo. Regu C. Aja ditunda mumpung durung. Sekarat.
aja ditunda mumpung durung sekarat. Oh iya iya iya, masuk masuk masuk. Apa sih sekarat? Yo, saniki nyon sewu lanjut nggih. Ninggal perintah seneng maksiat. Minimal 2 baris, belakangnya itu kudu podo. Nggih. Ninggal perintah seneng maksiat, bakal susah dunia. Mantap, mula ngaji ayo ibadah rikat maksiate minggat. Ya siapa muni kumat weh. Ibadah rikat maksiate minggat. Niki wau desane namine napa? Hah? Gemplang pasir. Gelempang, gelempang. Gelempang pasir. Oh ngene. Naik delman di setir Pak Kusir, pengajian ning Glempang. Wonge ayu-ayu moblong-moblong, tapi nek ngamuk kaya sundel. Wong wadon kene nek ngamuk ana sing kaya sundel bolong. Mboten wonten ah. Kayak kula tingali saking mriki nggih wajah-wajahe nggih wajah kalem sedaya lho. Nggih ta Bu nggih? Nggih kula tingali saking mriki nggih seger-seger sedaya. Alhamdulillah ya cuman wong lanange kaya kuru-kuru. Kayak ngenes-ngenes. Pun, lanjut. Lanjut. Napa? Kecamatan apa? Mangkat adipala budal pengajian. Burine apa? An. Burine apa? Wonge ayu-ayu doyan mangan. Ya Allah. Mangan. Kayak pantesan kula serius-serius tenggene mriki sebelah mriki ana sing sebabnya wonge ayu-ayu doyan, dia kan bisa doyan sholawatan, doyan wiridan, mangan. Ya serap apa doyan mangan. Wonge ayu-ayu doyan mangan, tuku jamu karo tuku cengkeh, awake lemu utange. Nah kene ana sing utange akeh. Kula tungake mulai pengajian utangi lunas kabeh. Sing gadah cicilan-cicilan lunas kabeh. Jenengan bagi yang punya hutang dan punya cicilan tidak usah bersedih hati, tidak usah bersusah hati. Gadah hutang niku ora dosa. Sing dosa wani hutang tapi ora gelem. Sedangkan fenomena zaman sekarang banyak orang berani hutang tapi tidak mau menyaur. Ora gelem bayar. Tenggene mriki wonten apa mboten? Lha kok kathah? Wonten apa kathah? Jenengan tandai Bu, biasane wong-wong sing ora gelem bayar utang iku biasane kudunge warna coklat. Iya. Ya pokoknya nek ora warna coklat ya kudunge warna kuning. Ya pokoknya nek ora warna kuning ya kudunge warna pink. Ya nek ora warna pink ya kudunge warna ya ora nyun sewu Bu, kalau misalkan pada hari ini ada yang berangkat pengajian gawe kudung ireng berarti wonge solihah. Berarti sing biasane utang tapi ora gelem bayar kudunge warna pokoknya ngeten Bu, kalau sanjangi mawon ngeten nggih. Kula sanjangi. Mengke nak kula ngomong kudunge warna apa, jenengan jawab terserah warna apa saja, pokoknya aja ireng.
Baleni malih. Sing biasane duwe utang ora gelem nyaur kudunge warna. Wis aku pamit mulih. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing penting jenengan sedaya teng kene mriki semangat nggih. Nyuwun sewu Bu. Biasanya ada sholawat niki wau kan jenengan sampun seneng. Seneng napa mboten? Bahagia. Kula minta waktu 2 sampai 3 menit kagem jenengan untuk khusyuk. Mergi napa? Ada sholawat yang selalu kula bawa, tah di depan, di tengah atau di akhir sholawat niki ke pasti kula waos. Tapi mengke khusus sholawat niki, sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibagingi kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya. Sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus. Ora sampai 5 menit, cuma 2 sampai 3 menit saja. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya, kula berharap grup sholawat saged ngiringi kula sampai kula mantun. Menika grup sholawat asmane grup sholawat napa? Al Mantan. Oh Al Madah. Ada Al Mantan. Siapa muni ayu-ayu budek weh? Oke khusus sholawat niki khusyuk rumiyin, fokus rumiyin, khidmat rumiyin. Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Salat ala ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min hummah bi ahlil bad ya Allah. Moga ala salat ala muga-muga barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat dia tambah sehat. Sing sugih dia tambah sugih. Sing melarat dia tambah sugih. Napa malih kaya tak delok saking mriki kula tingali saking mriki wajah-wajahe wajah wong sugih kabeh. Wajah-wajah ahli surga kabeh. Nek sida
Kira-kira sida napa mboten? Sida mlebu surga. Gusti Allah menika adil. Sing nglampahi perintah nebihi larangane Gusti Allah, ngedoi larangane Gusti Allah bakal dibales keapian. Berarti ngelakoni apik dibales surga, ngelakoni dosa dibales neraka. Ibu? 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 Ngelakoni apik dibales surga, ngelakoni dosa dibales neraka. Kira-kira jenengan pernah napa mboten melakukan dosa? Pernah. Berarti panggene teng pundi? Duh, wau jare surga. Kesidane surga apa neraka? Insya Allah sing hadir mriki sedaya saged bareng-bareng mlebu surga. Amin Allahumma. Petugas kotak jangan jalan dulu ya. Mangke kula paringi wekdal damel sholawatan. Tunggu komando kula nggih. Maksudnya wong-wong lagi fokus. Napa mau jalan sekarang? Nggih. Bahkan ternyata kita itu semuanya sing hadir tenggene mriki ke sebelah mereka, jantungnya copot. Bahkan sing hadir tenggene mriki sedaya niki insyaallah mlebu surga kabeh. Kenapa? Karena begini, umate Kanjeng Nabi niku mlebu swarga ndesit. Amin. Sing paling akeh mlebu surga ya umate Kanjeng. Kira-kira sing hadir mriki umate Kanjeng Nabi mau napa mboten? Nggih. Berarti kula jenengan nek kepengin tetep mlebu surga bareng kali Kanjeng Nabi kayak kudu ngati-ngati aja sampai ngelakoni dosa cilik ataupun dosa gede. Tapi Bu, nak diangen-angen, nak dipikir-pikir, rata-rata dosa niku kelakon, semra basa kelakon. Kelakon itu apa ya? Kelakon itu ya kelakon. Apa ya? Hah? Bukan, jadi ngene. Rata-rata dosa niku kedaden. Nah, napa basa mriki kedaden napa? Kedaden. Rata-rata dosa niku kedaden kejadian terlampaui gara-gara awake dhewe kumpul kalih wong. Kula baleni malih. Rata-rata dosa niku kedaden kejadian gara-gara awake dhewe kumpul karo wong. Ana wong nyolong ya mergo kumpul karo wong, mergo sing dicolong ya barange wong. Ana wong senengane ngenyek. Napa basa mriki ngenyek napa? Ada orang sukanya mengenyek. Ana wong senengane ngenyek ya gara-gara kumpul karo wong, mergo sing dienyek ya wong. Makanya rata-rata dosa ki gara-gara kumpul karo wong. Ana wong ngerampok ya merga kumpul karo wong, mergane sing dirampok ya barange wong, makanya gak usah kumpul. Loh, kayak kira-kira nak jenengan mboten kumpul kalih wong bisa napa mboten? Mboten saged. Ke sedaya butuh kalih wong liya kok. Kula ke butuh jenengan, jenengan butuh kula, jenengan butuh tanggane nggih butuh jenengan nggih napa mboten? Tapi nyuwun sewu Bu, ternyata Gusti Allah niku seneng banget nek ana wong sabar kumpul karo cek kayane kepencet. Dadi Gusti Allah ke seneng banget nek ana wong sabar kumpul kalih wong. La an sabaru ahadukum ma'an nasa'atan khairum min ibadati rajulin munfaridin arba'ina sanah. Jenengan kumpul kalih wong setunggal jam saatan niki luwih apik tinimbang jenengan ibadah dhewe urip dhewe selama 40 tahun. Kula baleni malih, sabar kumpul kalih wong kaya ngene sejam tok pahalane luwih apik tinimbang jenengan ngibadah dhewe sembayang dhewe selama 40 tahun. Niku nek setunggal jam. Nek 2 jam pirang tahun?
tahun. Nak 3 jam. 120 tahun. Kira-kira umur jenengan nyampe napa mboten? Loh, kok mboten? Sing nyekel umur kan Gusti. Anak kok uang iku umurnya 100 tapi urung mati-mati. Anak sing cilik mati kados kula kalian jenengan kan mboten semerap sapa sing mati dhisik. Bisa jadi jenengan dhisik kula kari. Atau kula keri jenengan dhisik. Kan mboten semerap sinten sing mati dhisik. Tapi ternyata nyuwun sewu kok jenengan purun sabar kumpul kali wong sejam. Ini rencana pengajiannya sedelat napa suwe? Emang biasanya tradisi wong adilapa mriki apa sih? Emang tradisi wong adipala mriki nak pengajian kados ngeten ke buyare jam pinten? Oh. Kiai-kiai mriki nak ceramah nggih berjam-jam. Jenengan kuat. Panas ngoten kuat. Ke lambe kula ndomble. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Berarti kan jenengan kumpul koyong ini mau setunggal jam tok. Ada senjata yang harus kula jenengan pegang. Apa itu? SASA BABA R. Napa Bu? SASA BABA R. Jenengan wis mangkat gasik, lungguh ning gone ngarep. Kok ternyata ana sing nembe dugi. Lungguh tenggene ngarepe jenengan. Ya berarti kudu SASA BABA R. Ya ora marah-marah. Kan rezeki ka saking Gusti Allah. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Berarti Bu, nyun sewu nopo malih kumpul kalih wonge dengan tujuan kebaikan, dengan tujuan kesaenan. Jenengan mriki wau niate apik nggih. Kula mriki wau nggih niate apik, pengen golek keapian, pengen golek kesaenan. Napa nek basa mriki kesaenan napa? Sami nggih. Kesaenan, keapian dalam rangka memperingati hari lahirnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Pakai jenengan tinggal Ibu. Rata-rata acara Maulid Nabi itu temanya meneladani atau mencontoh atau meniru. Kita lihat tema pada pagi apa sih? Ya, sore hari ini. Meningkatkan cinta kepada Rasulullah dengan menjadikannya suri tauladan. Kenapa kok wakdal Maulid Nabi kan mesti ana contoh, meniru, menyontek. Ya beda. Meniru, mencontoh, meneladani atau mengikuti. Kenapa kok yang disorot adalah akhlaknya Rasulullah? Karena Rasulullah ki menungsa sing paling apik, Bu. Di antara seluruh manusia kabeh niki nak kalih Kanjeng Nabi niku sing akhlake paling sae. Kanjeng Nabi niku mboten nate ora apik kalih tiyang, ora apik kalih wong mboten nate, bahkan kepada orang yang jahat sekalipun tenggene Kanjeng Nabi mboten nate Bu gak apik. Malah ge kapunten nyun sewu, Kanjeng Nabi pernah gegernya, apa nek basa mriki geger napa? Geger ya. Gegernya diberi kotoran napa nek basa mriki kotoran napa? Kotoran unta. Napa? Hah? Kelepok. Telepong. Gegere diparingi telepong unta, tapi Rasulullah sama sekali tidak membalas. Makanya saking apike Kanjeng Nabi, saking saene Rasulullah, ana wong apik diapiki, ana wong elek diapiki. Niku Kanjeng Nabi. Kalau kita kan kadang masih pilih-pilih, Bu. Awak dhewe ki kadang pilih-pilih. Malah kadang jenengan wae apike kadang mek nang wong sugih tok. Biasane nek nang wong melarat ora apik. Kadang kan ana wong kaya kono. Tenggene mriki wonten apa mboten? Malah kadang nek karo wong sugih apik. Nek karo wong melarat ora apik. Wonten apa mboten? Makanya nek ketemu kali wong sugih ke disapa, "Ya Allah, kok tambah ayu." Kayak barang disapa karo sing melarat, "Assalamualaikum." Gak level. Wonten apa kata?
Ana apa akeh? Tiange tekan nang mriki. Kudunge warna iki regu aki kompak banget muni ireng. Kula baleni malih, sing biasane pilih-pilih wong sugih ambek wong ra duwe ke biasane kudunge warna. Nyun sewu Bu, sing gawe kudung ireng nang kene ora meng nyongtok. Niki ya kayak kudung ireng. Niki iya kudung ireng. Iki ya kudung ireng. Nyun sewu, kudung ireng sing jenengan maksud wonge nang isor panggung apa nang dhuwur? Wonge nang dhuwur. Hah? Wonge nang dhuwur. Se. Nyun sewu. Wonge lungguh apa ngadeg? Sallallahu ala Nabi Muhammad. Berarti kula jenengan kayak kedah niru akhlake Kanjeng. Saniki jenengan tugase muni diapiki. Napa Bu? Nggih. Kanjeng Nabi niku ana wong apik. Ayo, ana wong apik. Ana wong elek. Ana dulur apik. Ana dulur elek. Ana bojo apik. Ana bojo elek. Siapa muni rabi maning? Napa mawon kondisine ya kedah tetep diapiki. Aja gak seneng kalih wonge, gak seneng kalih sifate boleh. Jenengan oleh gak seneng kalih sifate, tapi aja gak seneng kalih wonge. Lah pripun? Nek basa mriki piye napa piye? Pingen. Hah? Pingeng. Apa sih? Pirwek. Lah pirwek apa sih? We. Lah priwe kan sifatnya kan nempel tenggene wonge. Masa ora oleh dikengken gak seneng kali sifate, seneng kali wonge. Lah priwe kan sifatnya nempel ning wonge. Ngeten kula paringi contoh. Ibu-ibu seneng duit napa mboten? Contoh, jenengan diparingi duit belanja kalih bojone sedina 5 juta. Contoh. Oke, Bu, regu ana sing muni, ora mungkin. Contoh. Jenengan diparingi duit belanja kalih garu. Nak basa mriki bojo napa garwa? Bojo. Nek nggen kula Bu, Surabaya Jawa Timur niku basane garwa. Garwa itu singkatan apa? Sigarane nyawa separuh jiwaku. Makanya nek orang Jawa nak nimbali bojo lanang garwa, nak bojo wadon gak kok garwihi lah. Ki bahasa apa itu? Nak bojo oh. Iya ya. Berarti diganti burine. Nak lanang garwa, nak wadon. Ya. Berarti nak lanang bojo, nak wadon boji. Makanya benar kalau di masjid-masjid neng masjid-masjid wing, nak lanang putra, nak wadon, nak lanang santriwan, nak wadon, nak lanang di udara, nak wedok. Pun bali. Jenengan diparingi duit belanja kalih garwane 5 juta. Kok ternyata nyun sewu sebelum itu jenengan tahu ada hewan namanya petik. Lah ya petik. Bukan anak ayam, petik. Oh, kalau di ngapak petik itu anaknya ayam. Kalau ibunya ayam. Ya Allah, ini bahasa apa sih? Babon. Babon atau ibunya pitik
itu bisa mengeluarkan dua hal dari silitnya. Napa nak basa mriki silitnya napa? Ya sama toh, silit tek. Bahasa halusnya silit apa? Ya beda, bokong. Bokong sama silit beda. Kalau di Surabaya itu ada bahasa brutu. Sama. Babon bisa mengeluarkan dua hal dari brutunya. Yang pertama dia bisa mengeluarkan endok. Yang kedua dia bisa mengeluarkan itu telek-telek. Halus, bahasa halus. Iya wes lah, wes telek. Tembelek nggih. Jenengan diparingi bojone duit 5 juta, tapi ana tembeleke. Duitnya dibuang napa diumbah? Berarti oleh gak seneng kalih tembeleke. Aja gak seneng kalih duite. Seneng kalih duite, gak seneng kalih. Makanya gak nyuwun sewu Bu, ojo gak seneng kalih wonge, gak seneng kalih sifate. Apike Kanjeng Nabi niku kados ngoten. Kanjeng Nabi itu selalu menebarkan Islam dengan cinta, the power of love. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya muni? Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Yes. Ke bojone takon, wis mulih dik? Yes. Anaknya takon, ibu masak apa? Yes. Jenengan oleh ora seneng kalih wonge, oleh ora seneng kalih sifate, tapi ojo ora seneng kalih wonge. Berarti kayak ketembeleke kudu diumbah. Sifatnya kudu diumbah, sifat elek-elek kudu diumbah. Nyon sewu, misal jenengan duwe tetangga medit. Napa nek basa mriki napa? Mekutil. Mekucir. Hah? Kene kucir, kuno metitil. Ya itulah pokoknya. Duwe tangga pelit. Biasanya sing pelit niku wong randuwe apa wong soge? Dijawab sing kompak. Biasanya sing medit niku wong soge apa wong randuwe? Wong soge ki duwite akeh tapi meti ku apa maneh? Mekutil. Ya itulah pokoknya. Neng kene ana wong soge medit napa mboten? Akeh. Wong ya tekan neng kene. Kudunge warna ireng. Wonge nang isor panggung apa nang dhuwur? Dhuwur. Berarti sing mekitil sing medit niku wong sing kudunge warna ireng. Oke. Setelah ini akan ada kotak infak berjalan. Tok lho wajahnya berubah. Tolong diisi dengan sebaik-baik uang yang ada di dompet. Jenengan tingali dompetnya duit sing paling apik, sing paling pantes. Kalau kayak mboten ngengken jenengan duit sing paling gede mboten, duit sing pantes. Misalnya jenengan buka dompet, ana duit 50.000 kali 2.000. Sing jenengan lebokna sing pundi? Kucir. Monggo, kotak infak boleh jalan sambil kula iringi sholawatan. Ngaten nggih? Sambil cari nada. Sluku bata bata sing mune lailo muga-muga saged umroh ya Allah. Bata ela elo si Romo menyang Solo leh oleh payung mutat majendet lolobang wong mati
obah yen medeni bocah yen urip sregep ngibadah. Iki sergap ibadah kok kene golek duit. Milih golek duit apa sergap ibadah? Ya sergap ibadah ya golek duit. Sluku bata ela elo si Romo menyang Solo leh oleh payung muta sluku bata ela elo si Romo menyang leh oleh payung muta mak jandet lolo loba wong mati ora obah yen obah Deni bocah yen urip sergep ibadah salawatan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah sebelah mereka dereng. Bu, kan jenengan nak kepanasan kados ngeten pripun? Kuat lanjut napa mboten? Nggih, monggo kota infak sambil jalan nggih. Sambil tangannya jenengan donga ngeten. Allahumma cukupono luberono keluarga sehat kabeh. Amin. Beras akeh, duit akeh. Beras akeh, duit akeh. Amin. Kang
Kanjeng Nabi. Kula nyuwun tolong mantun ngeten amine radi banter nggih. Mugi ya kula ndang rabi. Muga sing jomblo ndang rabi. Amin. Sing randa ugi ndang Mboten kok mboten. Biasane rondo malah ora rabi nggih. Sing biasane nak ditinggal bojone mati rabi maning ki wong lanang apa wong wadon? Ayo Bu sing banter wong lanang. Sing biasane ditinggal bojone mati, biasane sing rabi maneh wong lanang apa wong wadon? Wong lanang. Wong wadon ki terkenal setia kok nggih. Sing ora setia niku wong iki ngopo cilik-cilik muni wadon-wadon. Monggo. Muga sing jomblo ndang rabi. Amin. Muga sing jomblo ndang rabi. Sing tua ndang cepet. Ya Allah. Sing tua ndang munggah haji. Sholawatan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Monggo diamankan dulu. Nggih, ditolong rumiyin. Boleh dikasih jalan, boleh? Boleh? Yang ke sana dikasih jalan, dibukakan jalan.
Sampun ngisi kotak infak sedaya. Sampun lenggah nggih. Kagem ingkang dereng ngisi atau ngisine duit sing ora pantes atau kepada orang-orang yang sudah mengisi sedaya monggo tumut kula. Bismillahirrahmanirrahim. Bareng Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma paksa sedekah. Wis. Man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sapa wonge seneng nek ana maulid Nabi, entah senenge niku bentuke duit, entah senenge niku bentuke masakan, entah senenge bentuk pikiran, entah senenge bentuke tenaga, apapun yang dia lakukan di bulan Maulud, kok dekne seneng dengan kelahirannya Kanjeng Nabi, la yakhruju minat dunya, dia tidak akan keluar dari dunia dalam kondisi illa bil iman, ora bakal mati ranggawa iman. Sing hadir mriki sedaya kepengin sedane suul khotimah napa husnul khotimah? Mugi-mugi sing hadir mriki husnul khotimah sedaya. Nyun sewu nek kepengin sedone husnul khotimah waya mulut Nabi kados ngeten kudu seneng, kudu bahagia. Apapun kondisinya kudu bahagia. Urip enak, bahagia. Jenengan bosone seneng napa bahagia? Seneng nggih? Yuk seneng. Urip enak, seneng. Yuk jenengan jawab seneng. Urip enak? Urip gak enak? Keluargane lengkap? Anake solih-solihah? Duit akeh? Ora duwe duit? Ya tetep kudu seneng alhamdulillah. Kula jenengan tasik menangi wulan Maulid napa malih sedaya sing hadir mriki dalam kondisi bahagia. Ora duwe duit ya kudu tetep bahagia. Hati senang walaupun tak pret. Bae kadang-kadang wong wadon ki nesunan nek ora nggawa duit tok. Nggih napa mboten? Biasanya nek orang nggawa duit ki prengat, prengut, sledat, encap, plorak, pecucah. Giliran dikai duit. Nggih napa mboten? Berarti kula jenengan duwe atau orang duwe duit ya tetep kudu bahagia. Kayak riki lho bahagia. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan dalam acara apa ini? Kok apa itu? Pengaosan. Mungkin barokah manfaat. Awas jangan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Karena pada hakikatnya yang kita cari adalah tradisi mengangkat bokong sebelum ditutup doa. Mari kita hilangkan, kita berdoa dulu, setelah itu buyar. Ngoten nggih Bu nggih? Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal 'afwa indal hisab. Allahumma khtim lana bil Islam. Allahumma khtim lana bil iman. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah bi barakatil Fatihah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine kata halal barokah. Hati-hati di jalan, hati-hati barang bawaan, sehat sedaya. Mugi-mugi sing hadir tumut pengajian angsal barokah saking Maulid Nabi. Kaula tutup afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.